Kowe iki kesulakan Niken Salindri iki apik. Kok kene Salindri terus kowe. Lah tapi kan iki pasanganku wis rasi nggih Mas nggih. Aku sing ra pengertian ngono ki aku ya golek. Aku tak golek dhewe aku. Ya golek dhewe kene. Ngono iki jelas sinden madang geden. Madang Kara. Oh ya biyen madang geden, Pak. Madang geden iki abahe iki jane madang geden. Madang Kara niki enten sinden favorit kula. Mosok niku. Tenan ora. Sek legan lulus isi. Oh iya, dadi sing pas padha karo aku sejajar seimbang. Mari, Dek. Ini tak Oh
Amin. Iya, Mak, iya. Nduk, dawuh, Mak. Puji syukur kunjuk ana ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat awake dhewe sak kanca. Ing ratri iki bisa sowan ana ing alun-alun Reksa Gati. Reksa Gati. Kok asmane Reksa Gati? Reksa ki tegese ngopeni utawa ngayomi. Ngopeni utawa ngayomi. Ewadene gati kuwi tegese bab sing baku utawa penting. Banjur maknane penjabarannya kanthi mapan oneng alun-alun Reksa Gati yang terpenting buat Bapak Bupati dan Wakil Bupati tetap berjiwa besar dalam mengayomi dan memakmurkan semua masyarakat Kabupaten Madiun. Kaya ngono kuwi ya, Mbak. Otak-atik gathuk. Ya. Ning asline ora ngono. Iki ya mung reka dayaku wong ya jeneng ditanggap lah ya ngelem to, Nduk. Ah iya, Iya. Tur ya Pak Bupatian karo kowe wis kaya anake dhewe. Oh iya, temenanan wiwit jaman semono Piyayi Madiun ya padha nekseni. Muga-muga Pak Hariwur tansah dipun paringi seger waras, sehat, amanah, penuh dengan barokah. Amin. Terutama kesehatan ya Mak, mergo manut dawuh sing ndak tampa panjenengane anggene melayani masyarakat kuwi ora mung 12 jam ning 24 jam. Bener. Yen esuk nganti sore kuwi genah ya kuwi tindak ana ing kantor. Mengko bengi isih nampa dayoh meneh, mongko dayohe le kundur ya ngarepke subuh. Ya, bubar kuwi panjenengane banjur silaturahim keliling jamaah nindakake salat subuh ana ing masjid-masjid sak wewengkon Kabupaten Madiun bar subuhan ngantor meneh. Kapan le istirahat, kapan anggene sare. Mula awake dhewe mung iso ndongake muga-muga Pak Bupati dipun paringi kiat sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Iya, bener Mak, bener. Hari jadi Kabupaten Madiun yang ke-458. Ya, dengan tema ya kuwi berinovasi dan berkolaborasi untuk Kabupaten Madiun bersahaja. Ya, Hari jadi Kabupaten Madiun merupakan ungkapan rasa syukur dan juga semangat baru dalam kebersamaan, sinergi serta gotong royong dari semua pihak agar terwujud Madiun yang bersahaja, bersih, sehat, dan sejahtera. Amin ya rabbal alamin. Apa ana meneh Mak penjabaran dari kata bersahaja, makna positif ana apa ora? Tetep ana, Nduk. Sepisan sing jenenge bersahaja kuwi sikap yang mulia, yaitu sikap sederhana, wajar apa adanya, ora neko-neko. Ya, angka loro tegese tulus, jujur dalam perbuatan maupun ucapan. Kuwi bersahaja. Ana meneh werdine ya kuwi walaupun mempunyai kelebihan namun tetap rendah hati, tenang dan santun dalam tindakan sehingga kewibawaan dan ketulusannya mampu menciptakan harmonis dan keselarasan. Nganti kaya ngono ya Mbak. Mula sakjroning pengetan hari jadi iki aku kelawan kowe dadi kelingan sosok pemimpin ya kuwi Raden Rangga Prawira Dirja kaping 3 Bupati Madiun yang ke-16 yen ra kleru. Ya. Yang mengajarkan kita tentang nilai kepahlawanan, ketakwaan, pengorbanan, cinta tanah air dan pantang menyerah dalam memperjuangkan kebenaran serta keadilan untuk melawan keserakahan kolonialisme pada waktu itu. Kaya ngono kuwi. Ya Mak, ya.
Mula kang mangkono awake dhewe ngaturake panuwun kelawan Bapak Bupati Bapak Haji Hariwuryanto SHMAK. Wis panjenengane ya trep lamun to dadi bupati Madiun. Mongko adate anggere pejabat bupati ngono kuwi saurunge wayangan ki anggere pidhato iki mesti dawane nganti 30 menit nganti sak jam. Ya. Ning panjenengane cekak aos sing tegese pancen Bapak Hariwur tanggap karo kahanan lan uga keresane warga masyarakat. Yang dibutuhkan pemimpin di era sekarang bukan pemimpin yang menyebar janji, bukan pemimpin yang banyak kata-kata mutiara, namun bagaimana untuk mengayomi masyarakat apa adanya tanpa adanya sumpah dan janji yang tanpa bukti. Iya, ngono kuwi ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Iya, sembah nuwun. Ugi ngaturake panuwun karo Ibu Bupati ya kepareng rawuh. Mau wis kepareng request karo Bu Kesi ya kuwi ngersakake lagu-lagu sing nembang Niken Salindri. Oh iya, antarane apa? Engko tak wacane akeh banget kok, Nduk. Pamundhute Ibu Bupati yen tak itung enek lek sak kaset. Ha iya ngono kuwi. Dicucukke yen ngono. Engko dicucukake. Uga ngaturake panuwun kelawan Bapak Wakil Bupati Bapak Dr. Purnomo Hadi MH. Iya, wis klop yen piyai loro kuwi. Yen bab religi lan uga kebijaksanaan kuwi Pak Hariwur, yen bab kesehatan ya karo panjenengane Pak Purnomo Hadi. Sing jenenge dokter ya mesti kesehatan nomor 1. Mula yen kowe ngrokok aja resah, aja bingung yen lara. Contone Pak Dokter Purnomo Hadi wae ngrokok ora leren-leren. Ayam. Dadi yen ana dalang ngrokok terus, kuwi ya dalang ngrokok ora menjaga kesehatan. Kuwi lho contone Pak Wakil Bupati ya sehat walafiat ngono. Dadi bojoku ben ora nesu ngono lho. Ha ya. Jung ngrokok Pak, paru-paru. Ya tak sauri. Lek pancen ngrokok le lara mesti paru-paru. Nek lek ora ngrokok le lara malah rupa-rupa warnanya ngono lho. Iya. Gaul yen Pak Wabub, gaul temenanan. Nyanyi apa-apa apik kok, Nduk. Ha iya, yen ra percaya engko ben nembang apa kuwi jenenge Lintang Asmara apa-apa wah jos temenanan. Iya. Mau nakokke, enggak ada musiknya, enggak ada organ Pak Dalang, mboten gadah hal ngono. Mergo kula niku dalang sing melarat, gadah kula ingin namung gamelan, Pak. Ha iya. Wah. Iya ora apa-apa ning gamelan ya iso digarap piye-piye. Gamelan ki nggih ngiringi klasik ya iso, nggih ngiringi qasidah ya iso, nggih ngiringi rock and roll ya iso, dangdut ya iso. Aja kok qasidah, aja kok rock and roll. Nggih ngiringi wong mendeme apik kok, Nduk. Ha iya. Ah ya ngono kuwi. Ya. Ya matur nuwun lan sungkem pangabekti kagem Mbah Tarom Bupati Sepuh ing Madiun. Nggih sembah nuwun Mbah Tarom, bekti kula katur mugi tansah pinaringan sehat walafiat. Ugi Mbah Iswanto kuwi ya Mbah Bub Sepuh ya Bapak Dan Lanut Iswahyudi. Asmane Bapak Masma Muhtadi Anjar Legowo. Apal karo asmane? Hafal. Wis muga-muga panjenengane jare kepareng mirsani wayang engko kena nggih tolok ukur yen pancen cocok, yen pancen karnan penggalihe engko ya lanut ya arepe wayangan. Ha iya ngono. Tak umumne pisan yen nganti kono ra wayangan lak ya isin to engko ndakan. Sungkem kula Pak Dan Lanut. Ugi dumateng Bapak Komandan Korem, Bapak Ketua DPRD Kabupaten Madiun, Bapak Wakapolres, Bapak Dandim, Ketua Umum PSHT Pusat Kang Mas Murjoko, Kang Mas Dirman, ya Pak Mujono Wakil Ketua DPRD. Lan ugi kadang-kadang kula adik-adik kula anak-anak kula saking paguyuban Sinden Muda Madiun Retno Purabaya sing wis nindakake panembrama sore mau sangat hebat luar biasa generasi ampuh untuk Kabupaten Madiun. Iya, elok temenanan. Terus saiki piye? Saiki ngene, Nduk. Minangka salam pambuka niken ben nembang dhisik. Ha ya, bar kuwi lagi engko Cak Komet dan kawan-kawan. Sing dikersake karo Pak utawa Ibu Wakil Bupati apa? Sik tak golekane ning kene. Lah iki lho.
Ibu Bupati karo Bu Wakil ngersakake siji Negara Angin tembang kangen sabar karo Denok. Wah iya kuwi dipinangkani sik karo apa sik kan? Denok luwih dhisik kaya apa. Ya dasare sing nembang niken yen nembang Denok ki ya pas mergo bocahe lemu gedhe terus ya mlenok. Ah ya meniko kaya apa. Monggo diaturake salam pambuka Denok oleh Niken Salindri Kediri punya. Dados. Masyarakat Madiun, monggo dengan bangga, dengan semangat membangun Madiun bersahaja. Yo. Tepuk tangan untuk Niken Salindri, terima kasih. Wis marem temenanan. Wis karo ndongake para warga masyarakat sing dhewe nadati yen wayangan ning halaman pendopo kono, ya. Merga Bapak Bupati kepareng nindakake aspirasine warga masyarakat dina iki digeser mapan ana ing alun-alun Caruban Reksogati, ya. Nyatane sing rawuh ya nganti semene akeh ya Mak. Ora kalah karo pengajian Gus Isdam diingi kae. Ayo ya uga matur nuwun karo Patski, Abah Kirun dan kawan-kawan sing wis tansah nderekake karo Pak Hariwur karo Pak Purnomo Hadi. Sembah nuwun Bah katresnanipun. Lah iki awake dhewe sadurunge memberi support nganggo aja dipleroki minggahe Cak Komet. Oh iya. Iki mau neng transit aku ya ngorek-orek Asmarandana. Gandeng mau Madiun maju bangun wis diaturake, panas-panas mlaku wis diaturake, saiki genti Asmarandana. Ha iya. Sing nembang sapa? Yen Niken kuwi sinden viral era milenial. Saiki ngaturake sinden viral era kemerdekaan biyen ya. Tahun 90-an. Ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu ya. Aturna Bu Asmarandana. Ngon. Tak foto mau lho. Foto ayo nggih. HP-mu tak silih mau ya to. Tak foto bar kuwi tak cek sampean WA-nane karo sapa ae ngono lho. Temu ora? Oh, aja mari bingung kok ora. Senengane gawe kaget sing lanang ayo. Ayo. Rong tak kirim. Ayo. Ayo. Mongko mambengi ya bar tak kirimi lho, Dek. Ayo. Nah, pelok. Nah, pelok engko seleji langsung mlebet tenggen aja dipleroki, ngoten. Nah, kuwi lho Pak Daryanto kuwi lho. Ya, nggih. Sampun. Ketemu? Sampun Kang Mas. Ayo, senengane mari kaget ora. Tak HP-mu tak silih to, tak foto ceklik ngono mau. Ning tak foto ki ora tak nggih moto apa-apa ya moto notasi kuwi. Ayo ngono kuwi. Nggih. Ba. Guyub rukun lan harmonis becik
semboyan bersahaja sesarengan kalian sinten Bu Kesi? Sesarengan Pak Hari Wur. Yo, masuk aja dipleroki. Bersih sehat sejahtera. Bersih sehat sejahtera ya. Monggo tak komen. Sugeng dalu Cak Slindro. Sugeng dalu, selamat malam Mbak Cangi, Mbak Limbu. Alhamdulillah sehat nggih. Alhamdulillah pikantuk pangestu panjenengan keluarga sami sehat seger waras. Syukur, Nggih. syukur menawi. Suwe ora jamu sepisan godhonge klopo. Terus? Suwe ora tau ketemu dalu punika saged panggih kalian Mas Cahyo. Alhamdulillah. Luar biasa pada malam hari ini nggih Mas Cahyo. Pripun? Wah niki hari jadi Kabupaten Madiun pun kula damelke pantun, Pak. Syukur. Nggih, kagem warga masyarakat Madiun tuku timun dinggo lalapan, buah semangka belinya di Jakarta. Cakep. Selamat hari jadi Kabupaten Madiun yang 458. Semoga jaya sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Kula iki nek kalih piyai Madiun wis kaya omah kula dhewe Mas Yoyo. Kok saged? Lah kula niki asli bapak kula piyai mriki kok. Pundi? Niku Mbah Tarom. Oh nggih. Bapak Bupati Sepuh, salam takdim sungkem kagem kula panjenenganipun Pak Bupati so Bapak Wakil Bupati. Nggih. Mas Yoyo sembah nuwun sedaya punggawa praja ingkang sami rawuh ing dalu punika. Nggih. Kanthi ajitara tasyakuran hari jadi Kabupaten Madiun. Nggih. Wonten malih Nggih, parikan pun. pantun. Lah nek jenengan pantun mboten sampun to kalau Sampun. nggih wong jenengan kalih kula kaya adik kakak kok Mas. Kula sampun jenengan sampun. Sampun. Gentos nika. Napane? Loh, kok napane ya parian. Kok aku ora parian, aku ngejak kowe kok sesuk getun tak rasane iki. Loh, lah nyapa getun? Ya paling gak ya aku sik sing ngomong. Lah kowe ape ngejak sapa sing Lah iki lho pamflete gambare ya aku kok kowe ra enek kowe rene nyapa? Lho sik. Elingku ki sing kanan ki Mas Yoyo. Terus aku Pak Bupati. Lah kok terus moro-moro nek awakmu ki lho. Loh, lah kowe lehmu WA aku piye nyuwun sewu kula ulur siyen nggih Mas. Nggih, padangke dhisik, cetake dhisik. Iki tak jelaske lho Mas. Piye? Iki mumpung urung kelakon lho leku nyambut gawe lho. Kowe lehmu WA aku piye? Lah ya aku takon to tanggal 24. Dulu tanggal 24 Juli bengi kowe prei. Sapa ngomong? Lah WA-mu piye? Tanggal 24 nang Madiun wayangan aku ora kabar-kabar. Ngono lho, lah kok awakmu terus dandan melu iki. Kuwi lho jenjalu Pak Bupati. Sik lah Sik kok sik dijelaske iki rong cetha lho kuwi. Pripun? Iki rembuke urung jelas. Kula lak ngabari nek teng mriki enten hari jadi. Ah sik, kuwi. Enten wayangan. Ah. sing asta. Lah sing asta Mas Cahyo. Yo. Lah kowe yo ngabari awakmu tok. Lah kok awakmu terus dandan rene? Loh. Lek ngabari piye? Lek WA piye? Lemu WA piye nggonmu WA? Tanggal 24 Juli. wayangan 24 Juli ning alun-alun Madiun Caruban lho ngono. Lah aku gak melok Lah niki jawab siap Mas. Ngono ki. Sing siap apa ki? kadung dandan kok terus anggar aku melu sapa? Nah ngono kuwi aku saurunge munggah wis tak pikir, Ndro. Loh, Ngono lho. Lah kowe ya gedene 250 ya tak pikir engko. Iya. Ya aja Pilih ngirit-ngirit. cendalu. Macange Mbak Yulimbu. Nggih. Namung anu klungsu-klungsu nderek udu. Dedonga. ndonga apa? Dalu punika mugi-mugi masyarakat Madiun sesuai dengan namanya Madiun. Nggih. Madiun saged mandiri, masyarakatipun guyub rukun Allahumma. Amin. Amin. Yen bab guyub rukun ini sedaya sampun ndongaaken. Nggih. Pak Bupati sampun, Wakil sampun, kula nggih sampun. Aku ya wis rampung wae lah tak ndongake ya Mas yo. Mosok ya ming guyub rukun sing nggo modal Bojonegoro tekan Madiun ya ming kuwi tok to Mas. Lah kowe ape takon apa wong aku Pak Bupati ki wis kaya anak dhewe kok. Lho,
Pak Bupati karo awakmu kuwi? Bapak Hari Wuryanto menika pun nganggep aku ki anak dhewe. Lho, mula kula apal panjenenganipun Bapak Bupati. Kowe takon apa wae lho. Kowe omonganmu aja. Nyun sewu, kadang-kadang masyarakat mriki malah jenengane dereng apal. Gusik, kula mboten ngerti malan. Lho, Kula menika serawung kalian Pak Bupati wiwit kula tasik Joko lho. Lho nggih to? Nggih. Tapi rak dereng ngertos to. Dereng ngerti. Panjenenganipun Pak Bupati menika SD-ne teng pundi? Lah kula saking apale wong dianggep anak. Kowe iki SD-ne Pak Bupati menika teng Dempelan. Leres Pak. Dempelan Pak. Wah, tiba ya leres ya Mbak Cangi. Ya bener pancen panjenengane kan piyosan Dempelan kono. Lah, niku SMP Mas, SMP 1 Madiun. Nggih leres Pak. Wih kok ya apal kowe Mat. Aku kok Tapi nek SMA ora mungkin paham nggih Mbak lah Cangi. ya saking apale ngerti ngono. SMA SMA 1 Madiun. sarjana S1 Mas. Sarjana hukum teng Jember. Nggih to Pak nggih? Lah, Kowe kok ya perso tiba ya. Nyolong iki pedal lho iki. wong ditanggap ki ya kudu ngono kuwi lho Mas. Nggih. Ora kok kursukur omong dongakne S2-nipun panjenenganipun Pak Bupati. S2 wonten teng UPN Surabaya veteran. Nggih to Pak nggih? Lho, Hobine Bapak Bupati apa? mancing nak mboten klentu. Lho. Sik. Kowe iki nek iki ra jelas aku nek iki ora percaya. Lah ki nyapo takon Sing hobi. hobine mancing iki awakmu. Iki kok Pak Bupati iki selalu dekat dengan rakyat to nggih Mas Yoyo. Leres nggih, Ini selalu keliling nyambangi warga masyarakat. Oh nggih. Ini adalah Bupati Kebanggaan Kabupaten Madiun, Mas. Madiun, betul. Kalau Kabupaten Madiun itu sudah jelas kriterianya 5R. Apa niku? Kudu pinter. Nek panjenenganipun Bapak sampun pinter, cerdas nggih mboten, Mas? Nggih. Bener, Bapak itu selalu bener. Tur bener. Mesti nek wis bener, biasane Bapak iku kober tilik wargane menyempatkan. Sing pungkasan Bapak ora bakal keblinger. Leres mboten, Pak? Oh nggih. 5R nggih. Pokoknya nek nganggo R itu pasti hebat luar biasa. Nek nganggo? Nganggo R. Asmanipun wis jelas Bapak Hari Wuryanto, R kali. Oh nggih. Pak Purnomo Hadi R R juga. kali. Nggih. Mbah Mutarom. R Nggih. kali. Mbak Niken Lindri ada R-nya. R. Slendro ono R. Mbak Kesi Rahayu R. Sik pertanyaane. Iki dalange ora nek R lho iki. Lho, enten Cahya Kuntadi. sanes. Cahya Kuntari. Oh ngele-ngele jeneng Kowe iki ra jenengane abang ngelih jenengku ora. Kanca-kanca kerawitan Madangkara menggunakan R. Apa wae jeneng sing nggunakake R iki mesti wonge kondang hebat. Jenengmu sapa? Komet. Lah iki elek. Nggih mboten Mas. Oh iya, Ora tanpa bakal R. kondang. Apa genti komer ngono piye? Komer. Lah kowe iki kancaku ya ora apal-apal. Aku ya nek R. Mosok Mas. Lho, Supri Komet ngono. Mosok dagelan jenenge Supri Komet. Mosok gara-gara R kok melarat kok ya. Nggih. Kowe ya dongane iki ya sing apik-apik. Ya didongakne. Paling tidak acarane napa? Hari Ngono. jadi Kabupaten Madiun. Dadi apa? Loh. Hari jadi Dadi apa? dadi reok tak bacot cengelmu ki kok. Begini takon nesu lho. Iki pengetan hari jadi nggih Mbak Limbu. Leres yang ke 458. 458 dari angkanya sudah diketahui Apa? papat 5 8 papat tambah 5 24 Sik op. Sik akeh men to kuwi. Kowe iki ngomongmu ngladrah kowe iki guru lho, Iya, Met. iya. Digugulan ditiru lho. piro 4 tambah 5 iki Iya, iya, iya. Kok iso 24 iki lho. lho karo kancane dhewe Banyol iya. yo banyol ning aja maksa nemen-nemen to. aku iki mau ngetes awakmu iki fokus apa ora ngono lho Nek iki maksa iki. papat tambah 5 iki wis 9 Songo. Nah, iki lho. 9 tambah 8 17 Bener. angkanya 1 dan 7 Maknane maksudnya dari siji yaitu menjadi satu tujuan Madiun menjadi maju tentram dan juga rukun lho ngono mula angkane 1 dan 7 ana sing ngarani 17 Apa kuwi 17? mugi-mugi saged pikantuk pitulungan kang kawelasan saking Allah Subhanahu wa taala. Kowe kok apal men yo Met iki. Aku ya wis lunas ngene iki, Ndro. Aku iki garing nyaur utang.
Aja marang dhisik. 17 lak basa Jawa. Nggih. Basa Indonesia 17. 17. Lah iki niku tujuannya jelas. Oh, iya. Sik. Iya. Kan bahasa Inggrisnya 17 e piro? 17. 17. Ayo. 17. 17 ini kan Inggris, Pak. Ah, lah iya bener kuwi Inggris. 7 Apa kuwi? pitu tuh. Loh, harus apa ki iso buka kudu iso gulung to Mas Nggih, nggih. 7 menika. Loh, ya kudu iso. Wah iki. Lah mau jere abahe ngontek-entekane ya 70 kuwi kok. Mula aku gak ketikane abahe ngoten to. Heeh. mula aku awakmu kok ngarep sik ndro aku. Iya. Aku gak patek elek ambek wonge. Sik wong pelawak karo dalang ki harus ada komunikasi. Dalang umum ki dalang ra umum. Lho, kok dalang ra umum piye to, Mas? Aku mau munggah karo wayangane Pak Iyo iki rasane koyo piye ngono lho. Lho nyapo? Ya ora apa-apa jane wong ganteng ning hawane wis beda to. Jenenge Beda piye? Bedamu piye? Bedamu nggon ndi? Bedanya itu tidak bisa dijelaskan dengan kata-kata, hanya bisa yang merasakan adalah aku dan juga Allah Subhanahu wa taala. Lah niki jenenge pelawak yang tidak berinovasi yo ngeten niki. Inovasi piye? Tidak mempunyai skill dan SDM-mu rendah. Lah, seorang pelawak naik penuh dengan persiapan, turun dengan penghormatan. Dalang ki wayak dagelan ki nek ora nderekke Mas Yoyo ki paling penak lho Mas. Piye? Lho, kowe arep melu sapa? Wayangan melu sapa kowe? Lho, lah bengi iki. Lho. Lah nek ora enek Mas Yoyo panjenenganipun sing ngasta. Ora enek wayang, ora enek dalange. Lho, lah bengi iki mau anggap kene tok sing wayangan. Lah ngendi? Duka. Lho, Sik to. tak kira kok lek job nganti double, balekke ngendi ngono. Kowe iki aja nyepelekke dalang ya, Mas. Nyapa? Dalang ki tanggung jawabe abot, tanggung jawabe berat. Lah, Cara terangno. numpak bis iki nyuwun sewu lho Mas Komet. Cara numpak kendaraan bis panjenenganipun iki kaya supir kanca-kanca yoga awake dhewe iki penumpange ana minggo elek apike kuwi gumantung dalang. Aku berarti Penumpang. yoga-yoga. Iki padha karo penumpang. Sinden. Penumpang. Penting di. Penting sopire. Yo ora yo penting penumpang. Kok iso? Lah nek supir nek kendaraan nek penumpang hasilnya kok ndi? Ayo penyupir ngalor ngidul nek penumpang ngono. Oh, Terangno penting. ndro piye kuwi karepe kuwi. Penting iya lho penumpang. Mulane kanca yo mbok pegat ki kok apa. Sik omong angel ora karuan iki yo. Anane tak pegati modho. Golek sing murah. Layangan kok sing gelem Omongan. bakalimu aku tok ya ora. Iya. Maksudnya iki ngene ya Mas. Nyapa? Nyuwun sewu tanggung jawabe seorang dalang itu berat. Mas. Ngerti. Kudu iso nguripke pagelaran. Kok kowe nyepelekke dalang aku sing ora nrimake. Dalang abot. Abot. Lah kowe apa tau ngerti dalang teko kok nggo debok dhewe. Dalang enteng gari teko terus ngono tek ya. Sik, rene Met, rene sik. Ah, megah. Aku gak Rene. melu ki. Wis, Kowe- kok wis mati uripem bengi ki kowe. Lah, wis Aku tau didoni dalang Kowe kok nyepelekke dalang. Pripun? Lah pancen debok iki dalang ngendi to sing nggawa dhewe ngangkat dhewe lak ora ana. Sing dikarepne slendro abot kuwi gaweane. Nuwun sewu. Nggih. Aku ki sewengi utuh. Sampeyan lak gur limbukan utawa bar kuwi gara-gara tok. Nggih. Aku kuwi wit jam 09.00 nganti menjelang subuh. Kuwi cerita terus, pikirane mubeng, mripat nyawang, lambe omong, tangan serakatan, sikil njejeg keprak, ngempet nguyuh. Lah jenengan cerita ngoten lah napa niki meneng ae napa niki mboten mikir mboten melek suwengi. Loh. Niki nggih melek. Iki yang kepepet, nguyuh entuk, pengrawit entuk. Lah Dalang jenengan mbok titip. Ngono ora kreatif. Apa nanti nguyuh titip aku lho. Ora kan iso to. cara ngendi yo dititipne lho. Lah napa diselang? kowe lambemu lambocok. Diselang tak turune ning kowe ya. Kowe Napa? aja ngawur lho Mas. Napa? Mas Yoyo iki sampun haji lho. Kowe nek disedake bakal njaluk apa kelakon kowe. Aja ngawur gak trimo aku. Dalang mbok sedake kowe nek ora enek wayang ora enek dalang arep melu sapa? Loh, baru ngono Mas. Loh. Tapi setidaknya kowe iki kudu bangga. Mas Yoyo iki panjenenganipun dalu punika ngagem busana Jawa. Ngene lho, aku ki anane ngomong ngono iki kudu justru kuwi hati-hati saiki dalang kudu hati-hati. Lah ngopo? Era tahun 2026 ini masalahnya sudah mulai wayang bisa jalan tanpa dalang. Mula hati-hati, Pak. Kudu tetap belajar inovasi kreatif. Piye carane wayang tanpa dalang iki piye? Ora enek ya. Enek, Wayang iki mesti ana dalange. Heeh. Bakul wayang bakul wayang mosok apa bakul nggawa sak dalange kaya ora to? Mesti ya bakul tok. Met, nggawa wayang. komet. Kowe wis
tau ngemut mercon bledos dhuwur ning cangkem ngono. Dereng. Iki pertunjukan dudu bakul wayang. Oh, aku gak woro-woro. Kowe iki kok nyepelekke Mas Yoyo. Mas Yoyo iki kabeh piranti iki saka Solo digawa kabeh. Ngerti. Gamelan kagungane Mas Yoyo nggih to Mas? Nggih. Apa iki jenenge sound audio iki kagungane Mas Yoyo, mik-mike Mas Yoyo. Kowe modalmu apa ming contong tok iki lho. Lah nggawa mike kok bangga lah nyok. Sik. Kose to? Kowe iki ndagel nang kene modalmu lak tutuk omong. Mongko yen omong sik mikir gene. Saiki ndagel lho. Aja dikek mik. Mas Lendro aja dikek. Saiki salam karo para pelenggah. Ora masalah. Terus. Bapak-bapak, ibu-ibu. Matuk. Loh, Ngawur iki jilake kon mulih. Lah iki sing gawa aku. Sing go Mas Yoyo. Nyileh sedilo. Loh, lek nyilih iki kudune kan menghormati karo sing disilih. Pamane ya aku nyilih dhuwit ning sampean Mas Gomet. Kamendhi kula nuwun sewu Gomet. Kula sowan mriki, karo isi-isi ngono ta. Badhe ngampil artanipun. Kowe nyilih meku lho, kok iso malah ngelok-ngelone aku lho. Mak padakne aku bakul wayang iki karepmu piye? Ayo ndodok Ngapura ayo. Sikile. Sikile piye? Sing tengen. Sikile. Sikile. Aku nggo sikil Aja nyilih miku. Hei. Iki mike Mas Yoyo sikile. Sikile. Halah, sikilmu iku lho. Waplok. Maksude sing ngarep sing ndi sing ngarep? Kurang mendak Mendak lah. Mendak. Kurang mendak meneh. Nah. Oh, kurang sopan mendak meneh. Nggih. Iki jane dagelan Paulo. Aja nyepelke. Piye ngambil sing apik? Yo. nyambut mikipun, Pak. Ya. Tahu bulat. Bareng disilih nyepelekke to. Matur guyon Pak. Sik ngene, Dalem, Mas. Mas sewu Mas Lendro kali Cak Komet. Nggih. Gandeng Bapak Bupati menika lak piyayi budaya. Nggih. Mesti rena ing penggalih lan kula kali panjenengan mewakili warga masyarakat Kabupaten Madiun untuk menghibur dumateng para lenggah sedaya nyuwun kanthi sanget Bapak Hariwur syukur menawi kalian Bapak Wakil Bupati tindak wonten ing pepanggungan. Para lenggah setuju nggih para penonton? Nah, setuju. Suara rakyat adalah suara Tuhan iki. Nah, katur dumateng Bapak Bupati kalian Wakil Bupati. Monggo katuran jengkar saking paling tumuju wonten ing. Rungokke Mas Yoyo le ngendika iki lho le nyarke nggih. Zaman modern saiki iki aja ngono wis lumrah. Kalah apik sampean karo Pak Gayeng. Cara modern iki piye carane? Cara dangdut met dangdut. Nah, nanti gaweanku apa? Wis ora, aku biyen rung nang wayange dangdut. Bagian apa, Met? Kerek panggung ya. Yo. Spesial dalam rangka Hari Jadi Madionco. Kita sambut salah satu nomor satunya Madiun. Ada siapa dia? Yo, loh Pak Bupati kata yo. Kok yo iki lho, mbok kira biduan apa piye? Lah jare dangdut lan kulino artis kata yo. Dangdut yo dangdut tapi muku kakean lemu guyu kuwi. Oh. Yo Mas yo. Nggih. Kakean niku. Siti ae. Baik saudaraku semuanya, Lah ngono lho. tak panggilin salah satu nomor satunya Madionco. Ada siapa dia? jare kon sithik. Lah sithik iku yo kesithikan niku sedengan ngono lho Mas. Mari kita yo. Aja yo gawur ya. Ngapunten lho Pak Bupati. Mohon izin Pak niki. Mboten apa golek dhuwit ya Pak. Iya. Yo dhuwit sapa kok golek dhuwit? Engko menawa kowe. Ayo. Yo. Enggak Pak. Nggih. Wis Lendro Mas coba ya. Ciri khas Piyai Madiun ya, panas-panas mlaku engko nembang bareng kalian sedaya para warga masyarakat sing rawuh mriki. Ya. Monggo kula nyuwun kanthi sanget Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati tindak wonten panggungan. Ya, panas-panas mlaku. Dados.
Monggo para penonton nembang sareng-sareng untuk hari jadi kabupaten kita yang tercinta. Ayo. Monggo Bapak Ibu. Panas panas waktu orang payu sanggale diseret lama ane mangko Surabaya geger musingen Madiun Jakarta Masih panas ya melaku ya mas ya gitu penting guyub rukun panas melaku orang tunggu payung sanggale diseret lama ane Surabaya geger musingen Madiun Ciamis rukun tetap harmoni Madiun Ciamis janji rukun tetap harmonis. Sugeng dalu Mas Cahyo. Nggih, sugeng dalu Lan Bapak. sedaya masyarakat Madiun, alhamdulillah sedaya sehat. Amin. Niki keleresan hari jadi Kabupaten Madiun yang ke-458 dalam kalian Pak Wakil Bupati. Siap, Pak. Insya Allah siap memberikan pelayanan terbaik kagem masyarakat Kabupaten Madiun. Amin. Pramila dalu menika monggo kita sareng-sareng nderek mangayu bagya anggenipun pringgitan wonten ing alun-alun mugi sedaya masyarakat Kabupaten Madiun tetep guyub rukun ngaten nggih Pak ya. Amin. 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 Nggih. Niki kersanipun Pak Wakil Bupati ingkang nembang nggih. Nggih. Napa jenengan piye nembe Pak Wakil Bupati? Pak Bupati badhe nembang negara angin. Lho kok Nggih, sias Pak. caping gunung Bapak biasanya. Oh, capek. Nggih. Lah Bapak Bupati mboten anu nyekar rumiyin? Bapak Babu. Nderek keparengipun kados pundi? Oh nggih. Nggih. Umpama seliramu sekar melati aku kumbangi orang maning aduh tadi hati selawase Idam Sari. Luar Niki- adate menika caping gunung lho ya kembaruan lho. Batas menika. Niki nganu napa niku gending ingkang napa filosofipun kesetiaan. Idam Sari menika nggih, Pak. Nggih. Oh nggih, nggih, nggih. Dalam suwun mugi-mugi masyarakat Kabupaten Madiun tetap setia kalih kabupatenipun. Amin ya rabbal alamin. Piantun niku nek pun setia napa-napa dipun sukaaken ngoten. Leres Pak Bupati niku. Pas. Terus insyaallah kagem kebaikan Kabupaten Madiun masyarakat Kabupaten Madiun insyaallah tetap gotong royong bangun Kabupaten Madiun. Amin. Matur suwun. Nggih. Nalikane ra ing dalu atiku lam-laman sira manis dadi ati ora bakal lali lakae berinovasi dan berkolaborasi untuk Madiun bersahaja.
untuk Bapak Bupati kita luar biasa. Nggih. Yai Budaya nggih. Lho Nduk, kasembatan to Nduk niken sowan ning hari jadi sampean. Alhamdulillah matur sembah nuwun kagem Kang Mas Hariwur kalian. Lho kok Kang Mas iki Bapak. Piye to? Mangke leres Pak, leres nggih, leres nggih. Bapak iki. Kalian Pak Pak Pur. Wakil. Adik Pak Kang Wakil Mas. Bupati. Bapak Bapak Purnomo. Purnomo ini lagu nih. Piye sing lagune? Purnomo pedat Eh, Ngawur piye to kae? Kae beda kae Lamongan. Kae tukang nambani ya padha karo bapak iki. Iya. Oh, Pak Beliau itu juga baik. Baik. Nambani kayak sampean-sampean Kayak kowe kuwi. iki. Pak Pur ya padha wae, Pak bapak iki ya Purnomo nambani. niki ngoten. Nambani kan- Nambani para masyarakat yang ada di Madiun Madiun. dan sekitarnya. Nambani kaya sapa? Sampean-sampean kuwi. Lah kok rumari ya? Loh, Pak Pur sing Lamongan kae kan Sampean-sampean kuwi berarti sampean ora mek sitok berarti. Sampean. Lho, Kudu kendengi lho. makasih. Sama-sama. Lagi wah. Dan niki kagem Kang Mas Murjoko sampun rawuh. Inggih, wiwit Nggih. sonten no. Nggih. Matur sembah nuwun sanget sampun dugi dateng mriki Nggih. mirsani acara malam hari ini di acara hari jadi Kabupaten Madiun yang ke 458. 458. Nggih, alhamdulillah mugi-mugi Kabupaten Madiun tansah pinaringan guyub rukun, Amin. lestari. Amin. Terus apa malih nggih, Pak? Ya Diberkahan dening Gusti Allah. Amin. Petanine muga-muga tandurane dadi tikuse ndang minggat. Minggat. Ah niki ngeten budhe niken. Nah, Sik kok budhe lho ngawurmu ku lho lho. kono yo Kang Mas yo dile. Kok ya budhe Ngersake Pak Wabub menika duet kali Mbak Niken. Mbak Niken. Nggih. Lagune napa? Ah, mentem edokan. Walah, Lintang Asmara kok mendem wedokan. iki padha karo ngendikane Bapak Bupati, filosofinya kesetiaan dalam berpasangan. Ya, contone. Contone kaya Bapak Bupati wae oleh nembang Oke. ngaturke tembangipun wonten Nyidam Sari. Heeh. Bapak Wakil menika Lintang Asmara. Lintang Asmara. Kesetiaan dalam berumah tangga contone Mas Yoyo. Nyapa? Garwane diderekke. Dadi derek terus. Didereke mergo kae nak gak nderek, kae nakal. Ngono. Kae wis ganteng laris. Pak, mboten melu-melu Mesti kaken pola. Mula dikontrol dengan penjenengane Bu Kesi. Met, komen. Napa? Rene yo, takmut wegah. raimu ngene. Oh, Ngene lho, sing dikersake Nyidam Sari malah tentang kesetiaan. Kesetiaan. Lintang Asmara juga sama. Lintang itu lah bintang. Bintang ini kiblat penentu. Iya. Kiblat lan go keindahan di malam hari. Asmara adalah cinta. Iya. Artinya beliau berdua, Pak Bupati dan Wakil Bupati, menjadi kiblat keindahan Kabupaten Madiun. niku pun positif nak Pak Bupati kali Pak Wakil Bupati. Berpasangan yang wong niki wau sing dibuka jenengan no. Hah? Lah nyapa kok setia buka muga sing anu sing garwanipun nderekke terus. Nah iku mboten masalah setia, nek mboten nderekke jenengan mendak minggo. Dalangane Aris ganteng. Wah, engko nak kene sing kontrol bahaya. Lah bojomu kok ora melu? Hah? Bojomu. Lah aku wis los dol. Nggih. Sapa ta sing gelem ya? Iya. Nggih. Kaya jujur ta iki. Enggak Pak Monggo Lintang Pak Asmara. Purnomo. Wah, Monggo, nggih. Mas. Kuwi lho kan disiapke arep duet karo jenengane sepatune putih anyar iki Pak Wakil Bupati. Oh, nggih, Pak. Nggih, nggih. Wau bisiki kula kleru karo weke bojoku. Komet nggih ngoten no Piye? Sepatune anyar niki warnane ireng niki, Pak. Pancen kulite, Dik. Oh, kulit. Lah kowe ora ngeroh komet saiki jog dadi dagelan iki sikile ditato bunder kene ya met kene ya. Kuwi nek nalpot ta. Tato. Apa ya kuwi? Kena apa tak kira ditato. Biasa pekerja keras iki ya ngono. Nggih, Pak nggih. Enggak, Pak. Pak Wakil menawi badhe paring dawuh riyen. Heeh, Bapak. Sampun. Yang penting masyarakat Madiun guyub rucut nggih. Amin. Insyaallah dongaaken Pak Bupati kali kawula sageta mewujudkan amanah panjenengan membangun Kabupaten Madiun ingkang bersahaja. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih. Amin, nggih. Cekap Mas Jaya. Ngapunten namung gamelan mboten enten musike nggih, Pak. Mboten napa-napa.
Oke, lintang asmara kagem panjenengan semuanya. Yuk. Yuk, dados, yuk. Kangen dan liputi
biasa. Tepuk tangan untuk Pak Wabub, Pak. Nggih. Kasmanten. Nggih, sembah nuwun Bapak Bupati. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun Kang Mas. Sembah nuwun Pak Nggih, Bu, Bapak. Pak Pur, Pak Bupati sembah kasuwun sehat selalu ya Mas Komet. Heeh. Dalem Pak Babuk. Napa niki? Mboten jenengan swantenipun sae ngoten dadak maringi. Pak niki napa to Pak? Kula malah ewoh Pak. Met aku ora bayar gak apa-apa Met, wis ditomboki karo Pak Wabub. Nggih. Ini Hahe koordinator iki. Lah yo ilang nek iki. Awakmu ndi ya wis entuk ora? Apa? Enggak. Gak. Lho kok enggak itu gimana sih? Masalah iki aku lagi bangun mau sholat lah nak menawa awakmu ape sedekah. Sik. Jalan. Kok sik to? Pripun? Iki mong sing nembang sinten? Anu Pak Pak Wabu. Pur, Karo? Kali Mbak Niken. Ah, sing maringi arta sinten? Pak Wakil Bupati. Pak Wakil gandeng Pak Wakil nembangi karo Niken iki apike amplope nggih Niken apa nggih sampean? Tadi Pak Wakil bilang gini Pak, Pripun? kalau nanti ini didum ya, tapi yang di bahasa Inggris kok apa Indonesia kok didum lho. Dibagi. ini nanti didum sama pengrawit sama sinden, tapi yang dibawa sama Komet buat panjenengan Mbak, gitu katanya. Met. Berarti sing tak gawe iki nggo sampean. Iya katanya gitu. Lah iya tak gawakno. Iya makanya. Loh, kok raimu elek ngono? Padha rambadroke ta. Diomongi yo. Angger enek-enekan iki aku selamat malam, Dik. Sik to, ora entuk akhire sampean. Dek, mboten. Nyanyi ora. Lah iki Mas Yoyo lho jelas. Nyanyi. Sabar Met. Saestu. Tulung gandeng bendarane Bu Kesi, tulung kekno Bu Kesi. Oh, gitu. Ora apa-apa Met. Innallaha ma'asobirin wong sabar kuwi. Kekasih Gusti. Tapi Innallaha kasihan. ma'asobirin wong sabar kuwi. Sesuk ya didak-idak kancane kok ya. Tapi kasihan kamu tadi nggak dapet, nggak sama sekali. Sama sekali. Ya ini ada 2 sih. Ya wis berarti sampean 1, saya 1. Enggak. Lalu. Lah Kamu itu bilang sendiri, minta sendiri. Gak aku ning kene Ojo, aku sini-sini mosok njaluk dhewe. Iki tenang, iki malah iki nyoh. kok kono neh. Ora. Ora jelas nek iku. Enak kan? Nah, nggih. Dibuka sik. Itu ojo kurang. Matur nuwun, Pak nggih. Ya, dibuka Suwono, sik. Met. Oh, Iki ndak nyuwun ndak sewu. dadi fitnah. Ayo. Iki nek ora dalang sing idolane jenengan iki ora mungkin. Sabar Met. Nggih. Jelas iki. Sembah nuwun. Kok aku separohe ndak apa-apa Met. 150 gak apa-apa. Lah ikhlas aku. 150 untukmu. Iki lho. Ora apa-apa. Piye? Yo jenengan nak badhe buah apa? Maksudnya iseni. Iseni Mas Yoyo ya butuh ngono lho. Tak gawa ya ta. Met, Sapa? milih di kiri apa kanan? Oh bedekan Met. Nah. Sing nyekeli mik mbok aku ae timbang Joko kono ya Met. Ayo kok ngegron lho wi. Ngegron iku nyapa? Kok ngegron? Mosok ra kok ya. Ya wis gawakno. Slendro kene. Oh ya, kene. Iku enek bagiane dhewe. Oh ya siap. Nah, Wah milih. bedeken. Kiri apa kanan? Kanan. Lah lucune ndi iki? Iki yang ngene. Oh iya. Kleru milihmu berarti. Milihmu kleru. Milih nih. Milih nih, mau enggak milih? Ya milih nih. Kananmu keliru kok. Ayo, milih nih. Iki nek gak mbani kan gak mungkin awakmu di paringi. Kiri. Ya. Piye? Jelas iku Met. Iya. Ora enak papane kok. Wis ora. Oh sabar. Ora entuk apa-apa. Rene. Wis gah. Lek cerdas sampean pinter entuk rene. Mesake mosok ora entuk dhewe, adoh dhewe Bojonegoro. Saiki jawabane wis jelas. iya, jawabane wis jelas. Nggih. Pokoke anggere sampean jawab kodhok entuk 100. Ngoten tok. Sing penting intine lak kita caos ning jenengan. Oke. Entuk 100 men nyuwun sewu jenengan ora mringkus raine, ngono lho. Ya ta. Oke, siap. Angger jawabane kodhok, Kodhok. tak wenehne jenengan. Oke. Kewan apa sing sok disuweke? Kodhok. Nah, ning kene sik ya. Aja dicukuk. Nah, pertanyaan kedua. Kewan apa sing suarane kung? Kodhok. Nah, kodhok. Sampeyan dhuwit karo kodhok milih ndi? Kodhok. Nah, ya wis. Met. Duit, Ding.
Eh? Anakmu ya butuh mangan lho, Met. Lah kono kon Met, anakmu ya butuh mangan. Met. Lah kok wis bergandeng. Lah yo pas to, Salindri karo Salendro. Lah waduh. Salindri iki Salewang iki. Niku Saleho. Saleho. Salindri Saleho. Wis takdire karo Allah Taala, Met. Sing lanang yo dasare sing wedok yo ayu, sing lanang gagah dhuwur, Met. Oh, alah. Iya iso gagah dhuwur piye maksudnya? Kok sakmono kok gagah dhuwur. Jane iki gedene sak petelot. Aku iki rumangsaku dagang paling iki rasane peleke nyuwun sewu Mas Yoyoki tak iki Mbak Niken mohon izin. Upama ning donya iki ora enek sapa-sapa eneke wong lanang ming loro tok Komet karo Slendro. Sing mbok pilih ndi? Kowe milih piye? Oh milih bunuh diri to mesti Dik. Umune kan ngomong iso bunuh diri lho ora. Eneng pilihane gur ngene tok e. Kaya aluk mati ya. Lah nyapa mati wong pilihane ming loro lho Met. Adam karo Hawa duwe gathukan duwe gandengan. Wong ki mbok sing sadar. Sakmene mbiyane masyarakat Madiun ki ra kok trimo nonton wayang ning pengen ngerti sapa rak raro to. Lho, pengen ngertos sinten, Bu? Krungu kowe. Slendro napa mboten? Lah apa? Ayo ngono to. Kowe iki kesulakan Niken Salindri ki apik. Kok kene Salindri terus kowe. Lah tapi kan iki pasanganku wis rasi nggih Mas nggih. Aku sing ra pengertian ngono ki aku ya golek. Aku tak golek dhewe aku. Ya, golek dhewe kene-kene. Oh, iki jelas sinden madang geden. Madang Kara. Oh ya biyen madang geden, Pak. Madang geden iki abahe iki jane madang geden. Madang Kara niki enten sinden favorit kula. Mosok niku. Tenan ora. Sek legan lulus isi. Oh iya, dadi sing pas padha karo aku sejajar seimbang. Mari, Dik. Ini tak kenalke. Sik omong-omong sik legan-legane tegese rung duwe bojo lho. Nggih. Lah nggih. Lah apa ora melek mripatmu kuwi genah bukesi lho. Ngaku-ngaku nyapa, Pak? Lho, Sik. Mbok kok ora ngaku piyai sak alun-alune ngerti lek bukesi iki bojone Ki Cahya Kuntadi iki ngerti. Niki anu bojone Mas Ayu. Lah, Mas yo nggih ya kudu profesional. Lho, di atas panggung semua milik umum. Lho. Ngaten lho. Lah saiki tekoke nyuwun dawuh karo Mbak Kesi yakin apa ora jajal men? Lah, yakin mboten napa-napa nggih? Nggih. Kok kono gek apa ki ngaku-ngaku ya. Sik Bu Kesi, sik tak omong sik Bu Kesi. Kudu kok pikir tenan lho Bu Kesi. Provokasi. Kudu pikir. Provokasi. Sampeyan ki ayu ya to. Lah aku ya kudu dianggep elek apa piye? Rasa mbok ketokno wong butak ngene lho iki. Bu Kesi, sampeyan ki cantik, dosen ya to, sinden kondang. Ayo. Mosok goreng entuk gemuk kaya ngono ora mungkin. Nah, nggih. Gemuk penting lho, Pak. Ya apa? Lah kan nek gemuk rantai ya seret. Lho pancen bojomu gemuk kok. Lah ya lho, otak-otak. Monggo Ya coba Bu Kesi, Bu. Dalem. Izin niki kalau mau Mas Komet kan ngomong lek jenengan niki calone Mas Komet apa leres? Ah, mboten. piye to ki? Aku ora ngomong ngono lho, Bro. Lho, sing mbok pilih jare kowe golek sinden. Favoritku. Lah nek ngene-ngene iki tak ge apa? Waduh. Aku nek iki masuk. Mas Yoyo kira aku selirane padha. Padha apa nyuwun sewu lho Mas Yoyo. Kula iki nek tenggene Mas Komet niku isin, Pak. Napa? Nek kudune piyambake rak cilik kaya kula niki bojone paling gak nggih awake rada cilik. Niki bojone niku awake niki bobote 130 kilo. Nek arep lebu lawange miring, Pak niki. Aku iki mau ngono ya apa gelo belas. Loh, orang itu mempunyai kriteria. Lah kriteria favoritku ya wis ngono-ngono ku. Mbok ya dikon olahraga. Kaya Mbak Niken iki awake tanggoku lagi 3 dina wae iki lho. Kelangan bojo. Lho, lah kok iso iki? Gara-gara langsing kuru. Dijak buah. Jak neda mantar GL Max buyanter lebat. Teko mah ganti cahe. Sik jare bojomu tahu kok kon lari-lari kae. Lah kok lari piye bojomu kene. Lah tiang-tiang ini paling goes di pirang kilo. Lari iki. Lari bojoku gak terima kelon, Pak. Lah piye? Wis rong sasi. Loh, Kok rong sasi lari rong sasi lho. Kayak digawa wong, Met. Gak kayak maraton kayak sumpah. Kayak digawa wong. Lho kowe kok ro kok meneng ae? Terus takon,
Yo, Aku tak ayem-ayem dhewe. dikon olahraga sesuai program pemerintah ibu-ibu PKK ki senam nggih Mbak Niken. Mbak Niken senam toh? Iya. Lah, senam ya. Pilates. Anu fitness. Pilates. Pilates, nek bojoku kayak fitness. Awake fit atine ngenes. Dadi aku nek buahne dikon nggo nguri ya, gak melu ngono. Nek iso bojo pegaten Met wis elek bojomu. Iki piye bocah kok? Kowe elek bojomu kula isin mati kanca niki. Susah wae. Bojomu pegaten ae nek aku. Kok pegaten kita waplok pisan. Iki guyon ya guyon dirungane para panggawa. Lu tenan lho. Waduh. Sapa? Aku yang mau ngomong to jare. Dirungokne sapa? Para panggawa. Wis pegaten ae. Keliru sithik. Ora cocok karo kanggo Nyapa? Kula isin lho Mas Yoyo. Lah ngapa? Lah kok kula wingi kan tanggapan ki Nganjuk mampir gawe Mas Komet hobine mancing dereng dugi. Mancing Pak kula. Bojone enek. Nggih, andukan ngeten iki to. Andukan sementen kali sementen. Lah kok kurang anduke to? Kayak apa anduk? Apa kae? Terpal no. Gak cukup nek trimo anduk ra. Isin aku terus tak kandhani. Mbak, Mas Komet nek sampean kok gak isin gak wirang karo aku to. Wirang apa Mas? Ora apa-apa Mas Komet gak enek. Oh, mbok yo ngono kuwi saru Kang kula ngoten. Saru piye? Jajal aku ndelok ngono. Mas Komet sing wedok muni ngene. Kene 2 juta. Tak bayar 2 juta, Met. Niki lho, Mbak. Lah kok langsung beyak ngene to, Met. Kayak dirembeti tekek, Met. Ya mau masalah bojo sing apik lho kowe. Tenan pegaten. Ya bojoku buka ngono kok trimo rega 2 juta. Lho. Waduh, berarti kira ruwen-ruwen kowe. Pegaten ae ora apik kae bojomu. Wis ora becik kanggo kowe ku. Tapi ora masalah. Kaya tega lho karo kanca kuwi lho. Lah kula mboten njaluk sing nari sing wedok dhewe niku. Lah kok ora masalah piye Cak Komet iki? Lah kowe jane karo kontungan lah bareng karo bojoku 2 juta kok langsung mbok weni. Lah kowe tanggapan karo aku kurang 2 juta campur sari ndebokang nganti sak iki ra diwenehi kok. Sapa-sapa? Ndebokang campur sarimu lho. Iya piye? Ora mbok wenehi to? Kurang 2 juta. Wis tak keni. Endi? Lah tak wenehi bojomu mau karo ngene. Lho, kowe nglunasi lewat kuwi. Lah kok penak oleh bonus tape we. Bandingkan kene. Wah, ngawur. Sesek nembang iki. Oke, siap. Pamundhute Ibu Bupati karo Ibu Wakil. Nggih, Ayo. Ibu. Coba di apa kuwi kolaborasi karo Sinden Madangkara. Nah. Nong bir. Coba kaya apa? Yan, yo papat. Ayo. Oke, akhir nganggo R iki bir kita akeh. Oh, pilihan nduk iki antarane Negara Angin apa Tombo Kangen. Sing penting aja negara api, omahe Avatar kuwi. Negara api. Negara Angin? Oke, yo diaturake ben jumeneng. Ayo. Ayo coba kaya apa? Negara Angin. Yo Nduk, berdiri. Lah nggih, kula nggih gumun salut kalih Madangkara lho, Mas Yoyo. Pripun? Iki kan biasanipun menawi wonten nggen kula digarap ngangge musik. Musik Nggih. campur Hebat. sari biasa. Madangkara wis. Madang karo aja maneh kok negara angin iki segara kidul digarap kok. Lho Segara Kidul lagune Wih. Mas Deni sing terbaru iki. Heeh. Lagune sing piye, Kumet? Sing Ngawur ya iki. Ora mengikuti Gen Z iki ngono Nggih. Napa ta sebabe kula kok mesti namung gamelan murni? Napa Nggih. menika, Mas? Gandeng gamelan menika lak produk orang Jawa. Jawa. Produk para leluhur awake dhewe. Nah, Alangkah indahnya kalau memang warisan dari para leluhur yang kita kembangkan, yang kita promosikan, bahwa kita tahu terhadap jati diri bahwa ini adalah produk Nusantara. Nusantara. Luar biasa. Nggih. Lah menika ugi wonten dawuh, Mas. Nggih, Mas Yoyo. Saking Pak Lurah Kebon Agung. Nggih. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang dalem wonten ing sebelah panggung. Ngaturaken selamat kagem Bapak Bupati kalian Bapak Wakil Bupati anggenipun memperingati hari jadi Kabupaten Madiun bersahaja. Mugi Madiun jaya selamanya. Amin. Nyuwun gending caping gunung sampun kesupen benjing dalu tawi mangke dalu kasuwun gentos wayangan wonten ing Kebon Agung dalam rangka bersih dusun Wates. Wah, sesuk bengi. Nggih, mengke dalu kalih anu Mas kula- TB. Iki kali Mboten kula. saged lho. Nggih, karo sampean nek. Karo aku Boten, tau kula ngerti, boten. Met. Kok bengi, Met. Heh? Nek kok bengi jelas bayar aku, Met. Soalnya niki mek mbok kandhani mbok jak nonton ngono aku. Nggih. Kowe neh iki. Nggih. Lho kok Ora, Met. kono kene kok melu. Ora. Kancane akeh rukun yo yo. Nggih. Ugi menika saking Mas Bayu Ndermo. Nah, Pak Dalang salam hormat kepada Bapak Bupati,
dan Bapak Wakil Bupati, kami mengucapkan selamat hari jadi Madiun tercinta yang ke-458. Semoga semakin hebat, harmonis dan bersahaja. Amin amin matur Dari nuwun, Ketua matur nuwun. Karang Taruna Kabupaten Madiun Mas Bayu Waji. Nggih, nika ugi dipun lenggahi kalian para senior seniwati ing Madiun. Oke. Menika Ibu Endang Sulastri. Ya. Bu Endang, tak Bu Endang menika Oh, lenggah nggih kalian Bu Mas Adit nggih. Wau wonten Mas Naryo, wonten Mbak Uun sing mandegani para panembromo sonten wau. Oke. Mangke wonten goro-goro tetep bersama Mbak Niken Salindri malih. Menika kalau tak leren sawetawis tak mbacet nih gelaring cerita nggih Mas. Monggo nderekaken menika Matur nuwun ingkang kathah. Ya Nduk, monggo. Rerakit mbacutke gelare sanggit yo tak derekake.